Apura ingapuran Panglimbang 5 menit dina Senin Legi tanggal 10 November tahun 2025 kapethik saka Injil Lukas bab 17 ayat 1 tekan ayat 6. Pengalaman iki dumadi sawetara taun kepungkur ing komunitas papanku nyambut gawe. Ing kono ana pegawe loro kang padha atose. Mbok menawa marga padha atose mau cara anggone kerja digawe sip-sipan. Nek pegawe siji mlebu esuk, pegawe sing sijine mlebu awan utawa sewalike. Ing sip-sipan iki pegawe loro mau uga ora nate ketemu. Sadurunge pegawe sijine teka, pegawe sijine wis ndhisiki mulih. Salah sawijining dina dumadi prastawa kang luar biasa. Aku weruh pegawe loro mau kerja bareng. Iso dibadhe kepriye kahanane. Bathuke pating jleketut, tutuke pating pecucu. Menangi kahanan kaya mengkene iki aku ngguyoni. Wah, luar biasa niki kerja bareng, kerja keras. Dina sabanjure aku antuk WA saka salah sawijining pegawe mau. Der blonjo kula salap wonten pintu gerbang. Nyuwun tulung dipun pendhet. Priye, Bro? Jare urip kita ki nengenake paseduluran. Iki pegawe loro kok sajake emoh canduk lawung. Aturku marang Piko alias pimpinan komunitas. Sacara teori, apura ing apuran mono gampang kaucapake, ananging wangel pol sepisan meneh, wangel pol katindakake. Prastawa cecala mujudake bukti nyata. Apa meneh salah siji pegawe ing prastawa cecala uga pangrasuk agama Katolik. Pengalaman mbuktekake marga angel tumindak apura ing apuran, swasana papan nyambut gawe sing kudune adem ayen kebak esem semanak dadi rinasa anget kepara panas ora kepenak. Antara wong siji kalawan sijine padha njaga jarak, marga kejaba ngendhem praduga ora becik nanging sejatine uga wegah reroyongan. Luput cilik kempriwik kang sejatine ora ngganggu apa-apa bisa dadi luput gedhe kang nimbulake huru-hara. Mula nadyan hawane ora panas, awak iki bisa gobyos wit ngempet hardaning rasa ora kepenak. Nanging apa ya njur dinengke wae. Waosan dina iki ngelingake pendherek dalem Gusti kang ora bisa ngapura pepadha mujudake sawijining sandungan kanggo liyan mligine liyan kang beda kapitayan. Jarene diajari tresna tintresnan, la endi buktine? Mula kanthi gebyah uyah wong kang beda kapitayan banjur mbiji menawa pendherek dalem Gusti mono amung gedang awoh pakel, omong bab tresna tintresnan gampang ananging anggone nglakoni angel. Gusti Yesus piyambak ora ngersakake para pendhereke dadi watu sandungan. Kepara panjenengane ngendika menawa sapa kang ora bisa ngamalake pakon tresna tintresan nadyan sacara administratif cinathet ing buku Brayat Pasamuan nanging sacara hakikat dudu pendherek dalem Gusti. Ya iki buktine menawa kowe kuwi murid-muridku rikala kowe padha ngayati tresna tintresnan. Monggo sami kapirsani Injil Yohanes bab 13 ayat 34. Gusti Yesus piyambak wis rila asrah jiwa raga kanggo nyuwunake pangaksa marang Allah kang Maha Welas. Mangsa sing disuwunake welas lan antuk kawelasan ora genti melasi liyan. Para tresna kinasih, murid dalem Gusti ora bisa ngapura pepadha rikala amung ngendelake kekuatan diri pribadi wae. Murid dalam Gusti ora bisa dadi seksi endahing paguyuban Kristiani rikala amung ngendelake diri pribadi wae. Mula ngrawuhake Gusti ing saben prastawa urip mligine jroning ruwet renteng ngapura pepadha kuwi banget ing prayoga. Getih putih getih nangka dienggo mulut manuk beranjangan.
pancen kudu dilatih ngapura pepodo amrih radadi watu sandungan. Suwawi sami munjuk kunjungan dalam Yang Rama Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin. Mugi nurna Yang Rama Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci kados mlebu samenika sarta saklami-laminipun. Amin. Kunjungan dalam Yang Rama Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin.